Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, paguyuban ingkang bahagia. Anggenipun bangun paguyuban ingkang bahagia, kala wingi kula matur boten namung kanthi kula panjenengan tinarbuka dumateng dayaning Allah utawi tumindak sing becik, sing bener, nenggih menapa ingkang sampun dados kesepakatan, ingkang sampun dados keputusan menika dilampahi kanthi patuh, kanthi taat. Srana menika sansaya ndayani anggenipun gesang sesarengan tinata sae lan lumampah kanthi padhang, kanthi terang lan nyenengake. Awit menapa kadangkala yen kula panjenengan limbang-limbang wonten ing gesang sesarengan, yen wis lungguh bareng, rembugan bareng, mutusi bareng, ning wonten ing pelaksanaan utawi kanyataanipun kadangkala benten kalian sing wis dirembug diputusi. Ana ing tengah dalan terus ana owah-owahan sing kadangkala kabeh warganing paguyuban ora ngerti, merga mung diputusi sepihak utawa diputusi tiang-tiang tertentu sing mbok menawa ana ing rembugan jane ora setuju, terus neng tengah dalan ngowahi keputusan. Ning ya ana uga merga wonten ing situasi pelaksanaan, ing wekdal pelaksanaan pranyata pancen keputusane ora bisa tindakke kanthi sae, merga ana alangan-alangan sing ora kanyono-nyono saengga terus diowahi keputusane. Ning ya bisa uga merga pancen karaktere lalen utawa ya senengane beda karo keputusan saengga terus sak kepenake anggone ngowahi keputusan. Yen gesang sesarengan kados mekaten mesti ana sing dadi korban, mesti ana sing lara ati, merga keputusan-keputusan sing wis dirembug bareng pranyata ora dilakoni. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid dalem. Kados pundi mbangun gesang sesarengan sing begja rahayu ya kedah patuh marang keputusan sing wis dirembug. Aja ngasih cecek utawa titik kuwi diowahi. Apa meneh rumusan-rumusan keputusan, apa meneh isine keputusan, aja ngasih owah. Nah, kados pundi anggenipun Gusti Yesus paring pitedah. Monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang mancing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi ra ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab gangsal ayat 17 ngantos dumugi 19. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid dalem mangkene, aja ngira
yen tekaku iki perlu arep nyuwak angger utawa para nabi. Tekaku ora arep nyuwak, nanging arep nyampurnakake. Aku kandha marang kowe, saksuwene langit lan bumi iki isih ana, ora bakal ana titik utawa cecek ing angger sing dikurangi sadurunge kabeh kaleksanan. Mula sing wani-wani nyuwak salah sijining angger senadyan sing cilik dhewe pisan lan mulangake mangkono marang wong liya, bakal nampa papan sing asor dhewe ana ing kratoning swarga. Nanging sing sapa ngleksanani lan mulangake kabeh angger bakal nampa papan sing luhur. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kanthi cekak aos lan cespleng miterat kula, Gusti Yesus paring tulodo bilih rawuhipun ing alam donya menika boten ngowah-owahi menapa sing sampun dados keputusan. Mbuh menika wonten ing angger-angger Taurat menapa dene ingkang sampun dipun serat dening para nabi, tuntunan marang umat Israel nuju dhateng tanah terjanji. Kala wau ing Injil Gusti ngendika titik utawa cecek ora bakal diilangi utawa dikurangi. Anggenipun Gusti rawuh ing alam donya menika nyampurnakake angger menapa dene kitabing para nabi. Boten kados yen nyampurnakake skripsi utawa proposal utawa LPG, ning anggenipun Gusti nyampurnakake menika ngleksanani kabeh angger lan kitabing para nabi. Kasampurnaning angger menika yen kabeh ditindakake, dileksanani. Nah menika kula kinten wujud utawi tulodo saking Gusti anggenipun panjenengane rendah hati, jenenge dadi wong patuh, wong taat. Menika ya mbutuhake kerendahan hati, lembah manah andhap asor. Kadangkala umpamane awake dhewe duweni pangkat sing dhuwur, duweni jabatan sing penuh kuasa, kados kula Rama umpamane, panggodane menika sok-sok boten patuh. Menapa malih ketidakpatuhan menika wis dadi karakter, wis dadi kebiasaan. Kados wonten ing dalan yen ditingali awake dhewe mbok menawa ya termasuk wong-wong sing ora patuh karo aturan lalu lintas. Nyebrang yo sak karepe, yen numpak pit motor arep nyalip yo sak karepe, sing penting selo, sing penting kendel lan sak panunggalane. Abang yo diterabas, kuning yo malah ngegas. Nah menika contoh-contoh ketidakpatuhan sing yen boten kula panjenengan sadari dadi kebiasaan, dadi karakter. Saengga wonten ing gesang sesarengan sing diatur, sing ana tatanane, kadangkala awake dhewe mblenjani, awake dhewe terus wegah. Gusti Yesus paring tulodo dumateng para murid lan kula panjenengan sami, bilih gesang sesarengan ya butuhake tatanan sing ditaati, tatanan sing dipatuhi bareng-bareng kanthi setya. Yen ana sing terus ora taat, ora patuh, mengko tundone ya nuwuhake dredah, nuwuhake masalah. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.